Sik iki ana anu saka Pak Lurah Manjung. Kowe ngersake tembang kangen. Ayo. Wis lho pamundhut. Ayo nggih. Monggo ya langganan karo awake dhewe. Ayo. Pak Lurah karo Bu Lurah Bu Demang Manjung niki ngapunten niki nembe kewaca niki. Iya. Nggih. Karo Abah Kirun video call e. Ayo. Dadi angkat. Ayo. Ayo. Sehat-sehat selalu Abah Kirun, matur nuwun. Ayo nggih. Suwi ra sowan ning bagi. Ayo nggih. Ya cah tembang kangen. Ayo minangkani pamundhute Pak Lurah Bu Lurah mugi-mugi tansah sukses selalu sehat rezeki kathah so taun ngarep nimbali awake dhewe neh. Ya amin. Mangga yuk tatos. Delong. Ayo. Iya. Oktober bernyama Bu. Berduit. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Pak, Pak. Ya Tanjung Bayangin lah, Pak. Harus pas berpasangan prok-prok ngoten lho, Pak. Oh iya. Oh, ya, Pak. Ulangi ya, Pak. Oke. Tepuk, pakai tepuk. Ya. Oktober bernya apa, Bu? Berpasangan.